kenikmatan wong tok sing dibayang. Tapi ketika dia nek wong mati, Dewi Sayyidina Ali padahal cukup dengan kematian menjadi pelajarannya awake dhewe. Mun nggih dadi awake dhewe kedah belajar mengambil pelajaran-pelajaran dari orang-orang sing pun meninggal. Ya, wong meninggal sendiri niku ya nggawa aura dhewe. Artine ketika dia baik ya aurane apik tenan krasa. Ora kaya nang Indosiar ngono ora ya. Mau mencolot sampean tangsang nang dhuwur apa jenenge nang dhuwur wit kerandane sampai mboten kok ngono mboten. Ya mungkin ada tapi ya ketoke ora ngono. Ora ngono, jenjene mboten ngoten. Jadi sampean mulai teko dalam takziah niku wis krasa. Artine krasa rasa mbok dar-dar wong iki jenazah elek iki. Aja mbok kandhani ngono. Ketenger wong niku bisa. Ya, ketenger. Kadang wong niku jenazah iso cuwepet. Ya, cuwepet dalam apa iki mang. Mulai ngedusi proses iki mang sangat cepat. Ya to Mas perkara kuburane gembuk. Enek sing ngomong ngono ya. Semua niku pun terlihat. Nek wong apik niku ketenger kok. Nggih, ketenger krasa. No ati bareng niku krasa. Dadi iso ngrasakno. Tapi rasa mbok kandak-kandakno iki wong elek iki. Aku krasa kok iki. Iki wong elek iki. Sampeyan roh dhewe to krasa to sampean. Lho, ora usah ngono. Kuwi tambah ora apik neh tambahan kuwi ngrasani neh tambahan gitu. Ya wis cukup buat pelajaran awake dhewe. Berarti wong iki mbiyen uripe piye ya? Sampeyan goleki manakibe, sampeyan goleki ceritane. Wong iki mbiyen iki ceritane ngerno ratan tengah seneng nyapu. Keapiane salah satunya adalah itu. Ger isuk niku wong iku mang wis sedekah 2000 ngger bocah cilik diceluki. Dados sampeyan kudu ambil pelajaran dari orang-orang meninggal kados ngoten niku wau. Dan carane nggih. Bon, bismillahirrahmanirrahim. Cukup dengan kematian kula panjenengan sedaya mengambil pelajaran. 3 perkara dawuh Sayyidina Ali, nikmat sing paling gede adalah cukup dengan nikmat Islam. Kesibukan yang paling sibuk adalah cukup dengan taat kepada Allah. Dan ibarat atau pelajaran yang paling berharga adalah cukup dengan melihat orang sing pun meninggal atau sedo. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu lan utawi pengucap as-sadisatu kang kaping 6. An Abdullah bin Mas'ud iku saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Kam min mustadrajin iku pirang-pirang wong kang den lulu. Istidraj. Enek to nggih kata-kata istidraj niku Gusti Allah nglulu. Ai makhudin tegese wong kang den totoron apa wi? Makhudin. Ditat terapi. Qalilan hale setitik, qalilan hale setitik bin ni'matin kelawan nikmat. Bi iktsariha kelawan ngakehake nikmat alaihi ing atase mustidraj min maftunin iklan ing pirang-pirang utawi wong kang den coba ai mumtahanin tegese kang den coba bil bala kelawan balak disana kelawan den lem menungso ai bikasrati sanai tegese kelawan akae pangleme menungso pun nggih dadi ngeten wong niku kadang bisa dibujuk karena pangleme menungso ki lho alaihi wa kam min maftunin bisana. Kula jenengan sedaya niku kadang dicoba kalih Gusti Allah, diuji kalih Gusti Allah karena sebab eleme wong. Contone ngene. Di ketoke sing cocok mimpin Kalirejo ki Kang Sugeng iki. Sampeyan sampeyan kudu munggah dadi lurah kan, wis cocok. Dadi RT wis iso. Lho, ngono. Tak delok sampeyan ya wis matoh, wis
keagamaan yo oke, masyarakat yo oke, dangdutan yo enen, dangdut yo budal. Kuwi sampean ketoke somben kudu nyalon lurah. Lho, wong niku iso kenek bala, wong niku iso nikmati diwalik kali Gusti Allah niku salah satunya adalah perkara dhek dilem. Akhire Kang Sugeng iya tenan kok tapi aku. Akhire masih orang duwe duit dah perkara kenek omongane wong. Wis to ora usah bondo rasa mbok pikir, kok aku tak ewangi. Wong-wong kok tak konakane dadi lurah gampang. Tuh. Akhire dhek maju tenan, gitu. Ora enek bondo, artine bondone ya wis ngono kuwi. Artine bondone ya kok bondone Kang Sugeng saete gak. Artine dia dengan bondo sing ngoten niku mang dengan pengeleme wong iki mang kok dhewe munggah tenan. Niku jenenge dilulu. Paham nggih? Sampeyan aja sampe ngoten. Gusti Allah niku kadang kei wong cah kok penak tenan. Wong sing gak tau salat. Wong sing gak tau nglakoni poso kali Gusti Allah. Nek golek dhuwit kok, nah yo, nek golek dhuwit kok enak delok-delok oleh dhuwit, delok-delok oleh arisan, delok-delok oleh sepeda listrik, delok-delok nek jalan santai kok oleh terus, nyantol terus. Padahal wonge ora tau musala, wonge ora tau salat. Lho, kuwi jenenge istidrat kali Gusti Allah dilulu. Kenapa kok ngono? Kenapa kali Gusti Allah kok dilulu nang donya dikekno kabeh? Nggih. Sok mben ya. Rencanane Gusti Allah niku sok mben nek wis no akhirat nek gembuni penak. Nek gembuni ora enek dasar yang lain kecuali wong kowe ora tau ibadah no aku kok rezeki tak cukupi kabeh. Jadi nek nyiksa niku pol-polan. Paham nggih? Jadi kenapa alasane Gusti Allah kok engkai istidraj, engkai lulu kula jenengan sedaya kadang oleh nikmatku kadang dilulu. Ya. Paham nggih? Jadi kudu pinter-pinter awake dhewe. Ya. Nah, kadang sewalike ya. Wong niku oleh coba terus ya. Kenikmatan ngoten niku. Bon, bismillahirrahmanirrahim. Kula terusno. Alaihi ing atase wong wakam lan iku pirang-pirang min magrurin utawi wong kang den bujuk. Ai mutmainin tegese wong kang tenang. Qalbuhu apa atine magrur fid dunya ing dalem dunya wa ghafilin lan wong kang lali anil akhirati saking akhirat. Bisa teri kelawan den tutupi ai bisa trillahi taala ai bisa trillahi tegese kelawan oleh nutupi sapa Allah uyubau ing cacate magrur. Ngeten nggih. Kula sampean kabeh aja sampe dadi wong sing kebujuk. Nggih. Karena kula panjenengan sedaya niki sejatine kita sedaya niki adalah orang-orang yang ditutupi aib kali Gusti Allah. Gitu. Aja sampai sak penake dhewe. Ya. Awake dhewe nang donya berlagak sak penake dhewe. Ngurusi dunia tapi dia lali akhirat. Elingo eleke awake dhewe nek cara kali Gusti Allah dibuka langsung. Pak Ustadz kuwi kok senengane ngono cah ternyata. Sampean orang arah enek wong doyan. Kalikan kok ya senengane ngono cah. Aib-aibe awake dhewe kok misale dibuka kali Gusti Allah. Oh, berarti wong kae iki kelakuane modele ngono. Kadang awake dhewe niki tertutup oleh peci dan baju koko iki lho ya. Sehingga awake dhewe niki ngerasa paling apik, ngerasa paling luar biasa. Ya toh. Lah niku adalah orang-orang yang maghrur, wong-wong sing kebujuk, sampean dibujuki, sampean kebujuk ngoten niku, ya. Sejatinya awake dhewe iki ya wis kawula biasa ngeten niki. Makanya lingkungan niku berpengaruh, nggih. Lingkungan niku sangat berpengaruh. Bocah nom, bocah awake dhewe lah, ya.
kudu lingkungan sangat berpengaruh. Bismillahirrahmanirrahim. Pun nggih, dadi dawuh Sayyidina Ibnu Mas'ud iki mang awake dhewe aja sampai nek enek wong dilulu nikmate Gusti Allah niku adalah salah satu cobaan ya. Oleh nikmat terus niku ya termasuk coba, ora oleh nikmat ya termasuk coba. Tinggal awake dhewe mengelola hati. Kenapa wong ning sing gak tau nglakoni perkara apik kok tambah dilulu kali Gusti Allah. Sawah panen, mobil iso tambah terus. Ben sok ben nek wayah no akhirat Kanjeng Nabi Gusti Allah nek nyiksa niku iso nyiksa pol-polan. Iki lho rasakno wis gak enek ampun. Cara kasarane wong ngoten wis ra enek ampun ya. Wis tunggal malih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus sabi'ah yaiku tawi pengucap kang kaping 7 an Dawud dan Nabi iku saking Nabi Dawud alaihissalam. Muhammad Dawud Sulaiman ya. Luar biasa jeneng Nabi telu diborong kabeh ya. Ola ngendika sapa Nabi Dawud uhiyaden wahyu aki fi Zabur ing dalam kitab Zabur. Wa huwa utawi Zabur kitabun iku kitab unzila kang den turunake alaihi ing unzila den turunake apa kitab alaihi ing atase Nabi Dawud. Jadi di dalam kitab Zabur niku diterangkan dawuhe apa iki mang an Dawud Sayyidina apa Nabi Dawud. Kae kula jenengan sedaya niku nggih Kanjeng Nabi niku lengkap nggih. Kanjeng Nabi niku lengkap. Winginane ayate tak waos nika alladzina amanu bihi wa azarahu wa nasarahu wattaba'u nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Termasuk tandane wong sing bejo niku siji wong sing gelem iman. Yang nomor kali wa azarahu yaiku gelem mulyakno Kanjeng Nabi dengan cara napa? Hormat maulud. Sampan hormat maulud niku termasuk dadi sok ben dadi wong sing bejo. Ibnu Jauzi niku tambah nerangaken ya toh wa min khawasihi annahu amanun fi tilkal am. Kula jenengan sedaya kok gelem hormat maulud insyaallah dalam 1 tahun niki diberikan keamanan. Terusane dawuh wa busra ajilan binailihi wal bulughi wal maram. Kula sampean kabeh nek pengin hajate kula jenengan sekabeh digampangno, ajilan artine dicepetno niku dengan cara hormat maulud. Insyaallah muga-muga ae nggih. Barokahipun awake dhewe nek safari keliling ngoten niku siji dikai keamanan. Ya toh. Dikai keamanan keluargane, dikai aman desane, sing nomor kalih hajate kok misale sing urung duwe akeh ya muga-muga barokah mulut dikai dhuwit akeh. Sing misale urung duwe bojo ya muga-muga barokah mulut ya oleh bojo. Misale kok sing mbah-mbahe kok pengin duwe putu barokah mulut ya iso duwe putu. Insyaallah wa ajilan binailihi. Finailihi teng terusane dawuhe kan kados ngoten niku ya. Piye Kak? Ya, gitu. Terus niku, nggih. Makanya Kanjeng Nabi niku wis diterangkan di dalam kitab Zabur, diterangkan kitab Taurat itu diterangke kabeh. Mun hakun akilin, hakun iku tetep ing atase wong hakul alal akili iku tetep ing atase wong kang ana akali. Ai wajibun tegese wajib alaihi ing atase akil. Jadi seorang yang memiliki akal dianggap wong duwe akal, dianggap duwe pikiran sing apik. Wong ora duwe akal. Nah, dianggap wong sing duwe akal yaiku napa? Ayyastaghila utawi yen ro ketungkul sapa akil illa bisalasin angin kelawan telu min khisalin saking pira-pira perkara. Dianggap orang yang berakal ketika dia disibukkan dengan 3 perkara. Cocok kok iki. Ya, jadi kula jenengan sedaya iki kira-kira duwe akal to ora?
kok jerene menungso ku kok jere dikai akal. Lah nek wis dikai akal kira-kira 3 tanda iki mang kesibukan awake dhewe niki wis masuk to urung. Nah, nomor 1 tazawudu suwiji iku luru sangu lil ma'adin krana nggon bali. Nomor 1 sing diarani wong sing duweni akal yaiku dia orang yang mempersiapkan bekal di akhirat. Aili akhiratihi tegese krana akhirate akil. Bi adail a'mali kelawan nglakoni pira-pira amal sholihatin as-sholihatin kang bagus. Termasuk wong sing diarani duwe akal yaitu dia sibuk dengan mempersiapkan bekal untuk ke akhirat. Dengan cara nopo? Menggunakan amal-amal soleh, ngaji dan lain sebagainya. Ngeten niki niku termasuk wong sing duweni akal. Di wong sing duweni akal niku dia mempersiapkan bekal yang apa sing akan datang. Wong awake dhewe lho nggih, ape lunga pe ziarah niku wis bingung bekale apa iki. Kok ora duwe sangu cah diutang-utangno. Lah awake dhewe pengen menghadap teng Gusti Allah. Ape lunga adoh. Sapa sing ape ngutangi amale? Gak yo amale dhewe. Nek donya sik aman. Awake dhewe pengen lunga nang ndi misale gak duwe utang kena apa sing digolekno sing didol kono kan kena. Sik digolek utang-utangan sik kena. Lah nek awake dhewe pas ape berangkat menghadap Gusti Allah. Menghadap perjalanan panjang jauh yaiku teng akhirat somben apa sing ape dienggo nek gak bekale awake dhewe. Ape utang triyuk ya ora mungkin. Ya nek utang pulsa ngono. Nah, kadang pulsane sawi ora diisi-isi ya. Sampai greget apa. Ya. Kenek kuwi ya nek soal alam donya sik kenek utang, sik iso golek bekal dengan cara golek kancane kenek, tapi nek wis no akhirat, nah wis angel.